Diwedeni pocongan keli. Memedi pocongan kali iki diweruhi dening kancaku nunggal sak desa, ya kuwi Ngatiman. Sing saiki wonge wis transmigrasi menyang daerah Lampung. Wondene kedadiane rikala isih Joko Jemigar. Kang nalika kuwi senengane pasang tolok kang pinuju kali atas saji banjir. Jaman semono adoh sadurunge ana racun sing bumikerta nasibe iwak kali. Golek iwak kanthi pasang tolok mono cukup nyenengake. Yen dong awak lagi mujur, sewengi bisa entuk iwak rong kepis. Nanging bareng saiki ana racun, paribasan arep nyendok wader cetul wae kangelan. Wiwit awan watara jam 1 nganti surup, udane nggerceh, ora ana terange. Wis bisa dipastekake yen udane ora terang kuwi kali atas saji bakale banjir lan genah mengko bengi panen iwak. Ngono mbok menawa batine Ngatiman. Ngarepake wayah maghrib, Ngatiman sak koncone wis ambyur menyang kali pasang tolok. Pamasange golek papan kang linduk lan tolok diarahake mudhun pamrih jagane iwak nelungsum. Wis ana prajanjen kang ora tinulis ing daerahe Ngatiman. Wiwit saka wit putat cedhak makam nganti tumeka ngisor barungan nggone Pak Sadrono. Bakri wasani ngisor barungan tumeka wit lo kang manglung menyang tengah kali. Tugina entuk bagian kulon kali. Wiwit ngisor kertek nanti tumeka danyangan. Bocah telu kuwi pancen klebu ewane bocah kendel. Rampung anggone pasang tolok, banjur padha ngepos ana tanggul kanthi gawe omaman sing dipayoni nganggo damen. Watara ngarepake wayah isak, Ngatiman ajak-ajak niliki toloke. "Kri, dideleki saiki apa piye?" "Ngono ya kena," wangsulane Bakri. Bocah telu banjur nyandak obor. Klambi lan sarung disilahake ana ngepos. Mung sepakan wae banjur nyandak kepis disabokake ing bangkekan. Tekan papan sing dipasangi tolok, kepis padha disilahake ing daratan. Dene yen toloke isi iwak banjur digawa mentas. Nalika arep nyemplung kuwi, Tugiman alok nggodha, "Man, ngati-ati lho. Mengko yen weruh wewe aja dijaluk popoke." "Halah, mung karo wewe wae kok wedi. Aku ki setan ora doyan, demit ora ndulit." Ngono celatune Ngatiman. Bocah telu kuwi banjur pisah marani toloke dhewe-dhewe. Ngatiman ambyur ngisor wit putat niliki toloke. Nanging tolok sing dipasang ngisor wit putat kuwi babar blas ora ana apa-apane. Mung kejaba beya siji. Tolok sing nomor 2 uga kosong mlompong. "Wah, semprol. Wis 2 jam kok ora ana iwak sing mlebu," grenenge Ngatiman. Tolok sing dipasang isore barongan nggone Pak Sadrono ya kosong, ora ana iwake. Ngatiman dadi mangkel.
Pisuhe ndrindil kaya wong ora kambon agama. Apes, tolok telu kok siji-sijia ora ana sing dileboni iwak. Celatune Ngatiman. Tugina karo Bakri mung guyu gleges. Amarga toloke bocah loro kuwi ora ketang mung jabrisan ya ana. Malah Bakri entuk kutuk meh sak lengen. Cunduk laris, aku entuk kutuk. Tembunge Bakri mongkok. Ngatiman menggetem. Wong kuwi bocah telu bali lungguhan ana ngepos karo Gojek lan cangkriman. Sajake wetenge bocah telu kuwi wis keroncongan. Ngatiman keringkang-keringkang metu, ora wetara suwe wis teka meneh teong-teong, nggawa pohong rong luang karo bongkok kayu anggone ndedel pager. Bocah telu kuwi banjur mbikut bakar pohong. Ora entuk iwak, angger warak. Grenenge Ngatiman karo miwiti manggang. Rampung mangan pohong bakaran, Ngatiman ngajak niliki toloke meneh. Sidane bocah telu kuwi ya gumregah. Nanging niliki sing kaping pindho kuwi nasibe Ngatiman dong lagi apes. Tolok telu sing dipasang babar pisan ora kisenan iwak. Pisuhe saya ndridil. Iki tolok-tolok apa toh? Kok sial temen? Deladuk iwak goblok. Bakri lan Tugiya kang krungu pisuane Ngatiman mung guyu gleges. Sajake bocah kae sial. Celadune Tugina. Tekan ngepos, kepis dibanting. Pohong sing isih turah siji banjur dibrakot. Karo mucu-mucu gayemi pohong. Ngatiman isih kok bermisuh. Bajindul tenan kok. Dipangan telo iki iwake. Jane iki iwake padha piknik menyang endi to? Bakri lan Tugina ora nggape. Malah padha pamer iwak oleh-olehane. Tugina ngetokake lele sing gedhe dhewe. Bakri genti ngetokake kutuk. Lah iki lho, deloken. Gedhe ngono aku. Bisa gedhe ngono aku no. Celatune Bakri pamer. Ngatiman rada mak prenget. Weruh kancane entuk iwak. Dheweke banjur njupuk badare Bakri karo kondo. Kri, aku njaluk badarmu siji ya. Nggo plenguk. Bakri mung mantuk. Amarga ngerti yen nasibe Ngatiman pancen lagi apes. Rumangsa wis wareg pohong. Bocah telu kuwi wiwit padha mapan turu. Bakri ndhisiki ngorok senggar-senggur saja angler anggone turu. Tugina uga wis njingkrung kemulan sarung. Mung kari Ngatiman dhewe sing isih klisikan ora bisa turu. Nalika kancane turu kuwi, Ngatiman ngotak-atik ngenam pikiran. Wusana banjur tuwuh trekae, oleh arep tumindak selingkuh. Kluruke jago kang sepisanan tondo wanci ling serengi. Ngatiman gumregah tangi. Dheweke deleng kancane isih turu angler. Mula kanthi sesideman nuli nyandak obor. Watara wis mlaku 7 jangkah saka pos sing kanggo turu Bakri lan Tugina. Obor nuli disumet. Ngatiman nuli njegur niliki toloke Tugina. Nanging tolok papat sing dipasang Tugina mau blas siji-sijia ora ana iwake. Genti nyabrang kali niliki toloke Bakri. Nanging toloke Bakri ya kosong melompong. Ana iwak lele siji wae arep dicekel malah merucut nyemplung kali meneh. Batine Ngatiman miso-miso. Nanging gandeng anggone niliki tolok kuwi colongan. Pisuane ya mung dibatin. Ngatiman banjur ngener marani toloke dhewe sing dipasang ning wit putat cerak jaratan. Ngatiman pancen ora nduweni rasa wedi.
Amarga dheweke klebune bocah kendel. Tekan cedhak wit putat, dheweke nuli jegur karo nggawa obore. Pinuju jegur kali kuwi. Ngatiman krungu swara lamat-lamat, suarane manuk dares. Bawane bocah kendel. Swara mau ora digape. Terus wae ngener marani toloke. Udakara wis tekan tengah kali. Dumadaan ana debok keli. Mak tratap Ngatiman rada kaget. Amarga ngira debok sing kali kuwi memedi. Bajindul, tak kira pocongan. Dernenge rada kemaki. Kocapo lagi meneng anggone misuh. Saka dhuwur katon gempulung-gempulung rerupan putih dawa keli. Ngatiman ngunggahake obore karo muni. "Hah, debok meneh. Njaluk tak bledeske kene. Wis ora entuk iwak, isih dibebedung debok keli." Lagi meneng anggone nyelathu. Rerupan sing keli kuwi muni. Obor dunggahake rada dhuwur kanggo nyoloki rerupan sing dikira debok kuwi. Bareng weruh yen sing keli kuwi dudu debok, nanging ngeglo pocongan. Lan nalika keli malah katut banyu mulek nyedhaki wit putat. Ngatiman iba tangi oleh arep mlayu. Obor sing dicekel merucut kecemplung banyu. Nalika playune Ngatiman wis mentas saka banyu, terus munggah menyang tanggul. Sinurung rasa wedi. Saben arep jangkah malah tiba nglundung meneh. Arep tangi durung nganti bisa sedadal, wis nglundung meneh. Tekan banyu nganti glubrut lendut awake. Suwe-suwe dheweke bisa mentas, banjur mlayu marani koncone. Bocah loro sing wis tangi wiwit mau lan goleki Ngatiman kuwi kaget. "Ana apa toh?" pitakone Bakri. Ngatiman ora mangsuli, malah wel-welan. Tugina nuli nyandak obor, banjur disumet bareng nyemurupi Ngatiman dredeg gemeter lan awake jedindil. Bocah loro melu bingung. "Kowe iki saka ngendi?" Debok. Pocongan. Pocong." Kondone Ngatiman karo nuding wit putat. "Krungu swara pocongan?" Tugina isih kober nggodha. Tenan, ana pocongan." Bakri karo Tugina ndengongok nyawang menyang tengah kali. Obor kang dicekel Tugina kuwi ndungakake. Usanane bocah loro kuwi uga weruh ana pocongan keli. Malah kena ulengan banyu dadi nyedhaki dheweke. Saknalika kuwi obor dibuang. Bocah loro mlayu bareng sipat kuping. Kebes sisi iwak malah disampar nganti iwake mawut entek nyemplung menyang kali meneh. Ngatiman mlayu gendring karo mbligung wong sempakan. Tekan ngomah bocah telu iku gegerake wong sak desa. Ngatiman deprok ambekane menggah-menggah. Tugina ya krenggosan. Mung Bakri sing isih rada tatak. Kowe iki padha ngopo toh? Kok gedebukan kuwi lho? Padha diwedeni apa?" Bakri nuli cerita nalika diweruhi ana pinggir kali. Anu Pakde, wau niku sing diwedeni dhisik Mas Ngatiman. Kula kalih Tugina diwedeni keri. Pocongane niku kenter ing kali." Wong sak desa padha nglumpuk nggone Pak Kromo mertakake. Malah ana sing njupuk banyu putih kanggo ngombeni Ngatiman kang katon isih gemeter. Bocah telu kuwi katon jinjo lan tom-tomen. Ngatiman nganti abang biru raine. Awak siji anyep kabeh bareng wis rada ater lan cahyane wis rada abang. Ngatiman gumregah tangi karo nyabukke sarunge. Ora ditakoni, dheweke cerita ngetuprus. "Wes,
Ojo tinemu-tinemu, pisan iji iki wae. Aku diwedeni pocongan. Lah wujude iki gede apa cilik? Mas Tarno nyoba nanggap. Ya gede mas, persis mayit yang dibuntel mori putih kae. Rumangsaku ya mung debok keli, bareng tak coloki jebul pocongan. Aku kontan julo, apa tak uncalake banjur melayu. Nanging angger arep munggah tanggul, aku katon julo, banjur melayu. Nanging angger arep munggah tanggul, pijer keplorot. Wong kuwi meh wong sak desa nyedaki papan kedadian. Nanging ya ora nyemurupi apa-apa. Mung kejaba wit putat meger-meger karo ilining banyu kali. Nganti esuk Bakri lan Tugina ora turu. Prastawa ngatiman sak kancane nunggal pasang tolok mau. Dadi cerita gayeng. Bareng wis padang lan srengenge wis metongkrong. Ngatiman karo Bakri lagi wani gliyah-gliyah menyang pinggir kali. Tugina uga terus ngener marani toloke. Ngatiman nuli agage nyemplung kali arep njupuk toloke. Bareng tolok diangkat, Ngatiman katon seneng banget. Amarga jero tolok mau kebak iwak. Suarane iwak kang mlebu tolok iku pating globak. Amarga kasatan toloke diangkat. Semono uga Bakri lan Tugina melu mujur toloke bocah loro kuwi ya kebak iwak. "Piye Kri tolokmu?" pitakone Ngatiman mongkok. "Wah, lumayan iki. Gara-gara pocongan tolokku kebak iwak." Esuk kuwi bocah telu mbikut nyadeti iwak oleh-olehane anggone masang tolok. Sing bader diawor bader, sing lele diawor karo lele. Mesti wae tangga teparone uga kecipratan hasilé anggone padha masang tolok mau. Nanging wiwit prastawa anane memedi pocongan kali kuwi, Ngatiman jelih ora wani masang tolok ing wayah wengi. Semono uga Bakri lan Tugina uga kapok ora wani masang tolok ing wayah wengi. Saiki bareng bocah telu kuwi wis padha duwe bojo lan anak-anak. Malah Ngatiman wis budal transmigrasi menyang Sumatera. Isih gawang-gawang kelingan lelakon dek jaman Narayana maneh. Dek jaman Narayanane maneh. Malah saben kelingan banjur ngethuprus cerita karo guyu-guyu mangkel sing digemunake Bakri. Ora liya lagi wae sorene disumbari Ngatiman. Jare setan ora doyan, demit ora ndulit. Wengine malah kedabikan niba tangi.